Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, pemirsa Joris TV dimanapun Anda berada, kita saksikan para pedagang kaki lima yang ikut meramaikan acara Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di Masjid Jami' Al-Azhar. Ini ada deretan sekitar 100 meter ini dari masjid. Para pedagang kaki lima atau pedagang pinggir jalan antusias sekali ikut meramaikan dan merayakan suasana Maulid. Yuk kita saksikan acaranya. Yang kasih di layali maulidi, wabari kuyuh ya beri di ma'ali akhmadi. Wahadil yang kasih di layali maulidi, wabari kuyuh ya beri di ma'ali akhmadi. Oh,
Yeah.
mawon, mboten niki. Umpama sing dijakana salate ndek niki salat ya mok lambene sing salat, akine jalan-jalan. Iki ta mboten? Salate kecek dijakana ta mboten? Gak temene ngono salat ya mok lambene tok, atine jalan. Allahu Akbar, ketoke salat atine iling utang iling cicilan. Ya Allah, saya nggandul karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane memperingati Maulid Rasul itu penting. Abu Ja'far Muhammad mengatakan bahwa Maulid Rasul itu ummul hafalat, induknya acara dalam Islam itu Maulid ini. Mboten enten acara liya-liya iki Kanjeng Nabi mboten lahir. Lah ngoten nggih. Gak ono Isra Mi'raj, gak ono nuzul Quran, gak ono pernikahan, gak ono hitanan, gak ono akikoan, gak ono masjid dan seterusnya. Andai kata Rasulullah mboten dilahirake ing alam dunya. Lah ngoten nggih. Sedaya wonten niki wau sebenarnya Nabi lahir. Mulane monggo guna izharul farah melahirkan rasa seneng kok kan Nabi dilahirkan malam dunia. Monggo mboten ten kan Nabi dhewek iki mboten kenal pengen. Lha tenan iki kok ana sing iso pambenan, gak iso sarungan, gak iso jari angkat. Gak iso nyembelih ayam. Kira-kira nek kepengin iwak ayam ya ayame dicepit lawang ngono wae. Terus dibetek iki kok ana sing ngulangi iki ta mboten? Kula panjenengan sedaya monggo ngegung-ngegungo dinten kelahiran kanjeng Nabi. Di samping niku nggih monggo urip-urip tindak lampah sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih disampaikan. Sing it, I'll tell you.
وهاتيل أتيار تشدو في ليالي المولد وبري كنوه يبدو بمعاني أخمدي.